penyanyi tatonan tarijan. Iyo, Pak Dek Kepeng, spesial Mas Hartono, Mas Duduk, Mas Budi, Mas Lecik, sing duwe Bandung. Oyo oyo jarene wong wis teko kono Mas Hartono monggo disawar kowe tok kok. Nggih. Pak kan dereng. Pamene ya piye ya pengalamane ketoke rapati adoh dolane. Ora ngono lho, Ge. Ya ora nesu, De, De sampean iki aku karo Yati iki mimilan mintuno lho, De. Bugil mawon, Pak, ampun kula. Oh, ditransfer lho. Aku ora perkara dhuwit aku, De. Rokok ya tak tampa. Lah iya, iki mau ki Pak wis nyuwun rekeningmu lho. Rekening apa nomor telepon kok kuwi kok? Mau ki rekening listrik dibayari setahun to mau ki. Sorry aku nerima saweran online, maaf. Tenan ki. Dikira MC tipis ya, Reng. Mosok ider nomor rekening nanggone audien. Maaf. Maaf berarti ora ya? Nah, ayo terus ke. Nah, Sari mboten to? Ora, oke. Oh, bar ki dimewer-wer Mbak Sri ditanono wis tak. Padang sampun. Aku punya sing duwe Bandung asem. Pak Mail, Manggarai monggo. Monggo Bunda ewer-ewer. Diparani ngoyo-oyo. Wong wis makan lunga penak ya Dik. Penak berkoge. Oh dikonteni ngoyo-oyo. Jarene wong wis teko kono. Mandek Mas mandek. Hop. Bunda ewer-ewer. Pak Nadi. Keluarga besar Manggarai aja ditampa sik salaman. Arep pamit rumangsane apa aku kira gayeng kene nang Manggarai. Lah iya kok dereng salaman kok iso pamit ya Mbak Bogel. Komandane Pak Mail kok marayo. Iki nek rong iki mau Mbak Sri mau. Mas Hartono.
Lah, dicekik barang. Mas Hartono Pasar Rebo. Oh, tidan ana Manggarai iki. Gel, duwite ciklak gel. Gel. Jekone dhewe. Yang terus kowe iki. Wangin ora kabaran. Mas Hartono Pasar Rebo. Mas Min. Wih, bareng sampun pepagian nyatane berluluk batine anti wektu permis. Wih, ra minggir tabrak atoh batine jur tambah tresnane. Aku ki nek manggung karo sampean ki paling sing tak wedeni apa? Ra minggir tabrak. Kuwi ya wing pamintaku nimasito asih atut runtut tansah rerundungan ing sarina sawengine datan kenggang sak rambut lamun adoh caketing ati nak cedak pripun rasane nek cedak rada nyut-nyut masuk nyut-nyutan toh berarti cek normal ya normal banget no dijajal piye lah iki tukang kendangi cek nom ki ora normal gak nyut-nyutan ayo yen cedak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas hanetepi wajib situasi beraya Baiklah ta'ala, bujling-bujling iblis laknat dudu karepe dhewe. Ayo cas diaturke Setya Tuhu gawe klasik. Powerbank entertain. Monggo, ayo. Aku kang Setya satu sing sayang sing rukun Batang kapak Pak Obar semua
kaya ngene bling banget ndak kuwi. Kok beling ki lho wong wis kalem tumak minah barang kok ya cek tatone anyar saiki ning kelek. Iki mesti kelakuane ragil iki mesti. Tato kok ora tulisan, gambar cakil. Asem tenanane. Mosok iki ulang-ulangane ragil. Bola cokeknya Indonesia banyak do teko iki. Ayo. Yo. Nano. Mugi lestari yo wone iki medhi cokel Pak D Mas Bogel piye iki Pak D niki ra tanggung jawab lho lah mosok aku langsung di ngono ya tak kancane to Dek nek mau kancane kok mosok ya Mbak Sri guyu wae kudune iki seneng bareng susah bareng lah iya lah giliran susah aku ditinggal lho kae mengke bolo cokek. Medhi cokek sing iki. Mogianto ya? Apa mau? Nano. Mogianto berkae Andi ngomong tansah impan. Oh no. Apa Mas? Matur suwun, terima kasih, thank you very much. Wes iki aku, wes ya. Iki mau diaturke rong lagu, siji mau Aja Lamis. Kaping angka lorone Setya Tuhu, ki adikku lanang kru dari Fana ki ya rawuh. Ki tim ewer-ewer ki ya rawuh, kajenge lorot riyin. Slipi ki lagune apa ya ora njaluk lagu ki. Menawi dereng nggih, pakurmatan Mas Hartono lagune Tlingsingan. Mengke Mas Budi, Mas Dudung derek lagune napa Mas? Kopral mengke dipun dangu nggih. Derek Mas Budi iki juragane CCTV. Kok Pak Mail iki ninggal katresnan disenengi mesti ya. Ya Mas Dudung kene lagune apa? Wah jan piyayi kok ya. Iki diaturke Tlingsingan sik spesial ke Mas Hartono nggih. Insyaallah. Dek Yati. Mas Dudung timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng Ayo Mas iki monggo Mas Parto Lecing ayo Mas iki monggo duragane klingkit sayung rungkut ro kancane iya Mas tembok celone jare amung kok celokane pengendang ukan urusan aku ki mbok dino ki ketoke lagi ya Mas